Senongwati Senongwati jagat kinari hamum Mbak lumembak Umba ing samudra Hae ana Hae ana Bali lumut ambek ka Awito dedenjeng dencengan Koko Prabu Rawuhipun Koko Prabu mawantu-wantu namung badhe kula suwuni pamrayogi perkawis negari Ngamarta ingkang nembe nampi bebendunging Jawata. Koko Prabu. Ngiwang sukma jagat mangadya linuwih. Yayi. Saestu kula dereng dungkap kersa paduka Yayi. Mila kula nedya miterak. Koko Prabu. Sambetipun kalian murjanipun pusaka Kyai Jimat Jamus Kalimasada tuwin icalipun kapitayaning diri para kawula negari ing Ngamarta kula rumaos mboten kuwawi ngrenggani negari inggih sebab wonten ingkang nyebataken para mantri bupati panjinayataning praja ingkang sami kontap kautamanipun nanging ing pangraos jebul namung dawah kosok wangsulipun pangucape namung kandhek ing pangucap boten kababar ing pakarti nanging inggih sebab raos milik barang ingkang melo kaslak muluk satemah malak menika Koko Prabu inggih ai nanging wonten kahanan kados ngaten lajeng wonten pundi lenggahipun Dayang Tarah Jawi menika Yai wah cliteng kakangku aja eta-eta bodoni mulane cliteng kakangku dirawuh gigi mung bakal disuni pamrayuga lan iku paratikel rening cliteng kakangku iki titise dewa kabyak kabagian tursago dadi kusire Pandhawa. Mula tak anggap aneh yen ora ngerti marang kahanan negara Ngamarta. Seno, nadyan orang ngeglosi adi nyemonipun kakang. Nanging pamomong Pandhawa kuwi ana loro pun kakang lan kakang naik noyo toko. Mula dimen padang lelakoni, Kyai Semar uga kudu melu ngudari ruwet. Rentenge kahanan iki. Perkara iki aja mung cukup dinggo ngersula lan aja mung tutuh tinutuh nanging bisane padhang kudu mbudidaya ayi lenglenging driya mangu-mangungkung kaduhan liman lelena tanpa kanin yen tan tulus mengko diah utama piak Boeing mandura keparang rawuh kawis tinggal esmu sumengko pengawak bro bajra wonten menapa Koko Prabu nggih Koko Prabu dipun tata rumiyin penggalipun wah bolo dewa kakaku melayu-melayu wonopo nggih Yai Prabu
pramila kula gelak lampah kula badhe ngaturaken menggala lampahane kang dumados. Ngaturi uninga bilih sakmenika wonten ratu enggal saking negari Ngloji Tengara nami Prabu Wel Gedwel Beh. Ingkang sumedya ngelar jajan. Nyatanipun malah saged nyidra dampar ke Prabu negari Ngastina. Sareng kula luruk mboten nginten jebul para punggawanipun Ngloji Tengara mboten saged dipun sangga enteng. Kurawa saged dipun unduraken kalebet kula lan Yayi Karna ugi mekaten. Malah pusaka nenggolan senjata Kunto saged dipun rebat. Lan dadosna kawuningan kalenggan menika negari Ngamarta lan Dwarawati malah badhe dipun blengket ugi. Yayi Kresna, ana lakon kaya mengkene iki piye? Weh lah dalah. Werkudara, Arjuna aja meneng wae. Wah, ya. Kayi Prabu sang menika kula aturi suminggah. Monggo. Koko Prabu Madura kemawon sareng kalian kula medal jawi. Kinon mapagar ko suto Om Om Tegapiro Kresna muji sakti niro Om Wujude kethek wae wani matek raman sapa kowe aku tumenggung anggono sedi kowe kang aran Gatotkaca yo dasar keporo nyoto di ratu gustimu Prabu Punta Dewaka nungkul ulap-ulapan kang dadi ucapmu ngutapke nyawamu neng yomani ayo Raden taladeni Raden. Thank you.
pancen wong-wong Pandhawa bobot ing prang ora bisa disangga enteng. Ya, ya. Nanging Gatotkaca, kowe aja girang-girang gumuyu. Apa kang katon iki? Iki jenenge Kantong Salaba. Kowe tak tarik nganggo angin Garuda leboke ning kantong iki. Aja sambat kowe. Anggono Sekti, satrio gagah gede dhuwur iki mesti Werkudara, bapakne Gatotkaca. Ayo, ayo, anakmu wis bisa tak pikut, mula kowe nungkula wae. Wah, cangkeme, jaluk tak jelitu. Mesti Raden Janaka. Ya aku Janaka, bocah nom-noman. Kowe sapa wae? Kowe sapa? Wani madeg kraman. Aku pepatih ngloji tengoro. Patih Dawana Sekti, ayo. Kakangmu wae Werkudara wis bisa kapikut. Aja meneh mung kowe Janaka keparat maju tak pecah sirahmu.
Sekti. Werkudara Arjuna Jana wis bisa kapikut, tak kira iki wis cukup. Merga sing dadi kekuatane Pandhawa ki ya mung para satriya iki. Inggih. Keparengipun gawa bali aturke Simon Prabu Wel Gedhel Pe. Inggih. Nanging suwun ngamarta saha Ratu Ndrawati. Wis ta. Manut aku wae. Nata Ndrawati ora perlu dihadepi, mengko wis nekane negara Ngraji Tengara. Wis ayo, bali mulih wae. Kresna prajuritin Ngraji Tengara padha sekti nyatane Werkudara Janaka bisa diblengket. Wah, piye iki? Inggih. Kok ngantos damel ram? Punggawa taksih samiyane mawon ngantos saged damel geger. Namung gumun kula yen niat madeg raman, yen niat ngluwahi negari kok kula yang lan yai Puntadewa boten dipun blengket pisan. Yo, mula kowe iki gek maju wa. Adi-adimu dadi blengket kae. Mangkir yen. Umpami kula ngoyak nututi punggawa nemen-nemen menika, kirang bejanipun kula malah ugi dipun damel wirang. Wah. Prayogane banjur piye? Iki nenggalaku barang ya direbut. Lah mangke ra inggih wangsul to. Aja sembrono to. Ma aku nek sembrono. Malah aku nek nganti nenggal aku ilang ki lemes ya aku jan lemes kae lho nek nenggal ilang Mbak Yumirawati banjur piye Koko Prabu mara pung para pun punggawa Ngraji Tengara sak ratune samenika ibarat geni nembe murup-murupe wah banjur piye sampun samenika ngaten sawetawis dipun singki rumiyin moga sesarengan kalian kula suan karangka dempel pados rono merih padang lelampan menika.
pancine wis madya ratri. Sang Hyang Candra Purnama Siddhi Lintang Rarasku Manyar Angrenggani Nganta Reksa Ongong Silir-silir Kang Sami Rono Kumbang iku antuk sejatining madu Betis manis Kupus lebu Seupemar Pacem-pacem Beretetis Sang Hyang Arko gumantosing dalu. Jroning ratri dering wonten kacarita amung Sang Hyang Pertanggapati sumedul saking Brangwitan. Najan kalingan megolan gunung-gunung parandini bisa merbawani jagat raya. Dupi wis tata sing kamancan diwasaning nena wau kawusa. Wancine goro-goro. Wancine wis goro-goro. Tumapak ing madya ratri minangka dadi pratandha satriya kang kentur teki Ong Semedi Hamaladi
kayu keyonganing kayun kayung yon merarjo prokawulo truning nagri datang kantun kang umiring puno kawan ong semanten prabawaning goro-goro nanging goro-goro ingkang dumadi wonten ing jagating pakeliran sayekti amung kinarya ngurmati jumedulira perpat puno kawan catur ingin samya gegojekan wonten ing para rombo Beres ato pawon nuteng ranu tresing karsani rotining kanyut manise lingiro gusti Oh,
Wah, wancine goro-goro. Wah, jan bombong ya truk ya awake dhewe nonton karo anakku Gading. Wah, kemajuane saya pesat, saya pesat. Heeh. Mula iki pancen sengaja anakku Gading pancen tak wenehi kaludangan wektu sing rada dawa. Tak tambahi nganggo jejer loro barang. Nek jane ngono ya akeh sing padha ngersake, nek Gading goro-goro sisan ngono. Ning awak dhewe ya mung sak derma mestuti dawe ingkang kagungan hajat utawa ingkang mengku gati. Nek Mas Gading mung bagian nggon sabetan mung tekan tancep sak durunge goro-goro ngono. Mergo ya mengko ndakne kesel barang tur dasare lehku gaweke paket ya mung tekan ngarepe goro-goro. Oh ngono. Heeh. Mengko nek dibaduke goro-goro ya iso wae ning nggon paketan nggon pocapan mlebune goro-goro suluke kepiye durung tak latihke utawa durung tak ajari. Sesuk le. Aku wingi wis omong-omongan karo ketua Pepadi Bantul, pokoke wingi telepon karo aku, pripun Pak Petruk menami Mas Gading dipun pentasaken sewengi kira-kira pun wani dereng langsung tak jawab, wani Mas aku, wani pokoke. Amengko janturane pokoke mbok sithik sesuk tak pletere wis to. Terkadang sok buaknes iki sok-sok ngendika karo aku, Mas mbok kula tak sing idul ten Surabaya mboten kula sing ngaler mawon. Nah, terus sesuk tanggal selawe gilirane pentas G2 anakku Gading karo Gadang. Sesuk Gadang ya tak wenehi kelonggaran wektu sing dawa banget. Ben ajar Hey there. Subscribe to my channel and also press this bell icon.